Golek gorengan wae malah kecekel polisi. Sip. Oh. Dan Ada apa? nang waos piyambak. Wah. Oh, polisi kok nilang ra cetha. Kok bisa? Mosok ditilang gur gara-gara helm karo montore jakete beda, mosok ditilang apa ning pasal anyar to ndan ngene iki. Lah kok iso beda ki apa wae? Lah wong helmku Yamaha, jaketku Kawasaki, montore Honda, mosok ya ditilang. Kan ku ya padha kabeh, Yamaha, ya Honda, ya Suzuki. Kandhane kok. Sik, tak urus sik. Ya, sono dan. Mangan semongko sik. Tarik ses. Semongko. Mongko. Kini A few moments later. Woi, dan cepet men. No, barangmu. Tak jiko kabeh. Ngono wah, SIM STNK. Lho, kok nang duwite dan? Tak denda genti ya, Lah polisi iso? kok bolpene pilot. Ayo, pilot urusane. Ya.